Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala asyrofil anbiya'i wal mursalin sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in, amma ba'du. Bismillahirrahmanirrahim. Wa amma asbabus sihati, anapun utai piro-piro sebab-sebabing kesehatan. Fafi nasihati tabib, mongkoin dalam mawasih mbun-mbunan sing dikarmel ya otake, akale, mbun-mbunane dokter. Dokter njogo tentang kesehatan jasmani. Tapi sampean kabeh njogo tentang kesehatan rohani. Kesehatane jasmani ana ing otake para dokter-dokter. Luwe pintere dokter, luwe sehati jasmani ini menungso. Tapi urusan rohani bukan dokter tanggung jawab, sampean kabeh sing tanggung jawab. Luwe abot resikune, tapi pemerintah gak mikirno. Mlaku dewi-dewi sekolah jurusan kedokteran rohani. Wa mangkola utai sapane wong kola yang ngucap man al ilmu ta ilmu ke ilmani macem loro. Ilmu iku ana macem loro. Jare wong Jawa ilmu umum lan ilmu agama. Ilmu abdan, ilmu carane dandani awak. Wa ilmu adian lan ilmu carane dandani agama, nata agama. Ono sekolah SD, ono sekolah ibtidaiyah, ono sekolah SMP, ono sekolah sanawiyah. Wa asyaran isyarah sopeman bihi kelawan al ilmu ilmani ay bil qauli ilal fiqhi maring ilmu fikih. Aro jangarep noman bi iklan fikih al uluma dzahirah ing ilmu kang zahir. Ilmu fikih termasuk ilmu dandani donya lho. Tapi disambungno dengan agama. Ilmu carane nata pergawe, nata utang piutang, sileh nyenyileh, nata pemerintahan itu ditata no ilmu fikih. Gak ditoto bujat kabeh gak karuan donya niki. Asy'ariyah kang sumrambah. Lal ulum ora pira-pira ilmu al azizah kang mulya al batinah kang batin. Sing diarani ilmu nata agama, nata rohanine menungso kaya apa supaya menungso iso tepak kelakuane. Gak bujat kabeh gak karuane. Dikonangan nalikane wis tahun baru Januari, tahun baru lahirin Nabi Isa, tak Surabaya bujat sedaya gak karu-karuan, baru konangan. Dan besok mana wis gak usah diperek no we. Ini tahun baru apa ugal-ugalan gak karuan. Fa ingkulta mong lamun ngucap sapa sira lima sabahta ilmatib krono apa nyerumpakno sira ing ilmu kedokteran wal fikran ilmu fikih. Ilmu kedokteran, ilmu fikih iku termasuk urusan nata jasmani. Nata donya supaya juntrung. Tapi yang ngerti ana donya ne gak juntrung, jasmani ne gak juntrung ya gak iso nglakoni ibadah sing sempurna lho. Munda sing ngelu. Gegeri cekot cekot bida tizati kelawan nyiapno sang warroh lahlan roh halalan kendaraan
faklam ngerti sira anna sa'ya sak temene wong kang nuju ilallah maring Allah Ta'ala liyanalah supaya merkulih sofa asai al kurba kurba ing parek marang Allah buayu asai kal kolbu menungso kang nok juruning ati dunal batan ora awak sing diuji Gusti Allah didunur yang alam dunya sing kotor setengah mati supaya seiso eling Gusti Allah iso cinta Gusti Allah iku bukan jasmani tapi rohani menungso sing nok juruning ati dikai penasihat jeneng akal walas talan ora ono walas akni walas tulan ora ono sapa ingsun walas tu akni ngarepno ingsun bil kalbi kelawan ati Allah ma ing daginge al mahsus kang ketinggalan bukan sing dikarno ati-ati ati sing kena disate disoto iku bukan lah sing dikarno ati apa balua balik utawi kalbu kusirun yuk ono rahasia min asrori langsung opiro-piro rahasia ning Allah azza wa jalla non juru hati ku ono menungso menungso adalah makhluk rahasia rahasia bikinan Tuhan sing gak iso diwaci dengan mata kepala tapi ono manggone non juru ning ati layu dari kora bisa ningali hu ing sir al-khiswa po ponco indro gak bisa diwasi, gak bisa diroso dening ponco indro itulah menungso sing nak jero ning ati ngerekam kelakuane khususnya getaran pikirane wikilah yang paling parek karo menungso untuk sebagai sangune bisa mulai ring akhirati walatifatun lan latifah makhluk alus secara saiki min lato iwi sama pira-pira makhluk alus ya Gusti Allah. Gusti Allah punya makhluk-makhluk yang halus diantarane diarani menungso sing manggon nang jerone ati sing gak bakal iso mati sampai miliatan tahun bisa mlebu neraka apa mlebu swarga tarotan siji ning ambalan yo abaru den critakno den ibaratno wa anhu sirna biruhi kelawan ruh wa tarotan lan siji ning ambalan bin nafsi kelawan nafsu al mutmainnah kang tenang kadang-kadang no Quran nyebut menungso dengan ruh wa nafahna fihi min ruhina kadang-kadang nyebut menungso disebut nafsu tapi lagi ini wis noto dewe dari hasil piro-piro pengalaman sing tak woco ono menungso ono akali menungso ono nafsu ini menungso ono awake menungso supaya wong Jawa cek gampang ngerteni soalnya ini kapan gak ngono bulet malian nah itu CJ kiai biasa CJ coro bahasane gak bodoh ono sing bulet gak jelas sampean kudu ndek bahasa sendiri omong ngelangkus banyak sebagai batu loncatan untuk sampean luwe pengalaman soalnya donyone tambah maju loh aku biyen sekolah durung ana komputer durung ana kalkulator durung ana matematika ge aljabar saiki luwih maju tapi itu ngarani juga apa arane lapisan-lapisan rohani jasmani kudu iso luwih pengalaman sampean bisa dengan bahasa saiki tapi ojo bahasa sing wangel setengah mati kene mumpuni pengajian nek wetan ngono langono wakile teko pengurusnya omongane iku terlalu bahasa saiki saya tak delok masyarakat gak ngerti keterlaluan bahasa isi lho jeneng-jeneng ngerti ana sing diomongi wong desa
Kayak bahasa kono tambah gak ngerti, tambah ngomong apa Pak Guru iku. Munyer kayak kekean. Saman kudu roh sing ngrungokno iku sapa. Wasyar'u ta'i syariat, undang-undangnya agama ta'i syariat yu ambaru andu bil kolbi dan ibarano dan ceritano andu syar'u bil kolbi kelawan ati lah syariat iku noto ati noto menungso sing nok njurune ati uta noto rohani di anau krono saat temene kolbu iku almati ya tu tumpaan al-ula kang kawitan ke tumpaane menungso no alam dunya iki nek no njero ati bab kok aja nyalahno nek Quran bolak-balik ngendi qalbu qalbu bahasa biyen jaman Kanjeng Nabi mergo ati iku tumpaane menungso padha karo utek tumpaane akal padha karo jantung tumpaane nafsu kabeh kenumpak nok jroning awak al ula kang kawitan lidari kasir mare mengkono mengrosir ya menungso sir nalikane medun ring bumi numpak nok jroning ati ati numpak awak wabi wasito di lantaran kelawan lantaran lantaran wabi asa lantaran kolbu soro dadi jami'ul badan wa sekabeng awak mati atanu dadi tumpaan menungso numpak no njuruning ati ati numpak no njuruning badan njuruning awak tapi kalau awak kabe ini kaya-kaya dadi tumpaan menungso sing no njuruning ati wa alat dan alat litilkan latifah mari mengkono-mengkono makhluk kang alus tangan moto kuping sapi turute iku hanya alate menungso sing nek jerone ati wakasful ghita andali kasir utawi buka tutup ya jlentrehno jelasno perkara buka tutup andali kasir sanga mengkono-mengkono rahasia iku min ilmil mukasab setengah saking ilmu kebuka ing ati lha penjlentrehno bagaimana rahasia ini menungso sing nok jurone ngati apik ta elek notone kaya apa ilmu niku diarani ilmu mukasyafah ane ilmu noto jasmani noto dunya diarani ilmu muamalah wawa madnunun bihi wawa utawi ilmu mukasyafah madnunun ku den simpen asa den mediti disimpen apa bi ilmu mukasyafah la ilmu cara nata ati mbongkar rahasia di dalam hati wah iku rahasia gak kena diceritakno cara umum berbahaya iku cara saiki wis ilmune S2 gak kena diulangno anggar menungso bubrak kabeh kok pala ruhsata bali ora ana kemurahan fi dzikri ing dalam jlentrehno ilmu mukasyafah kok ilmu nata jeroan iku gak angger wong lho lha iki gelek kebongkar ya wong akeh ilmu nata jeroan nang dilebokno radio ya mari malah krungu akeh-akeh menungso mesti nek ilmu nek S2 nah saiki SD melok ngrungokno ya karek muga-muga ngerti ya wae kok ilmu sing diulangno iku jeroan tujuane ibadah tujuane Gusti Allah gawe menungso, tujuane Gusti Allah gawe malaikat lan gawe setan. Tapi nek iso jlentrehno cara nata omongan ya malah menungso ya iso nampa, tapi kudu hati-hati lho sama nek nyeritakno bangsa ilmu jeroan. Nek gak hati-hati waduh. Cuma nek arek menungso kucing gak percaya, ngeong-ngeong, gak ngandel. Itulah repotnya sampean besok ini dadi kiai jlentrehno ilmu rohani jeroan ring kupinge menungso sing gak tau ngrungokno wah iku kudu ngalah saithik ngalah saithik wa ghayatul ma'dzuni fihi utahe notoke kang den izini fihi ing dalam ilmu mukasyafah iku ayu kala yen to den terangno apa ngene wa utahe ilmu mukasyafah
iku jauharun kaya berlian lanafisun kang indah, wadurun kaya inten azizun kang mulio asrofu kang luwe mulio min hadal ajrom tinewa ikilah piro-piro benda-benda almariah kang ketinggalan. Pokok sindiran ilmu jeruan iku merupakan sesuatu benda kaya berlian sing windahe setengah mati, mutiara yang larang setengah mati, jare wong Jawa kaya merah delima sing didoleki wong-wong sing kebujuk sedaya. Ana ana wong ndolek merah delima wis sampe kebujuk. Iku bayangan-bayangan setan. Rata-rata makelar-makelar sing nata. Wa inna ma huwa ambadene utawi ilmu mukasyafah iku amrun, yaiku alam amar, amrun suatu alam yang paling halus di atas alam-alam lain, alam dunyo, alam malakut, sabe se alam-alam wae makhluk, tapi alam amar, alam Tuhan. Padha karo ruh, kulir ruhu min amri robbi, ruh adalah urusan amar Tuhan. Manusia gak nyandak nyeleksi ilahyun kang bongso pangeran. Tapi alam yang paling jeru paling itu adalah alam amar. Kamal kola koy barang kangen jika Allah Ta'ala wayas alu naka aniru kuliruhu min amri robbi lantakon sopo menungso kaing siro Muhammad ani ruhi songo kang diarani ruh. Hanya Nabi, ruh niku nopo? Jawaban kul ngucapo sira Muhammad arruhu te ruh min amri robbi, setengah saya alam amari pangeranku. Oh, iku alam sing paling dhuwur. Menungso gak nyandak nek diceritani, akale gak ngandak. Wa kullul makhluqati tes kabeh para makhluk mansubatun iku den nasabno den balikno ilallah marah Allah. Kabeh makhluk asal usule sumbre teko pemancar siji ya apa ilallah. Itu kok Gusti Allah mancar dadi 99 pemancar dadi gak karuan jumlahe sampai iso dadekno kehidupan semuanya ini dan kebutuhannya. Walakin tapi nisbatu asrofu min nisbati sa'ir a'do il badan, walakin nisbatu tapi utawi bangsa'no balik mana ilmu mukasafah tosir ya kena. Iku asraful wa mulya min nisbati sa'iri a'dha ilbatan tinimbang bangsa'no sekabehane anggotane awak. Pokoke menungso yang ada di dalam tubuh iku paling mulya daripada onderdil kabeh iki, tangan, sikil, sak piturute. Walillahi mongko iku duwe Allah al-khalqu ta'i kabeh kedadian wal amru. Al-khalqu alam jagat rayai wal amru ini perkara ya alam amar jami'an sekabehane. Kabeh kedui Allah alam sing jasmani maupun alam rohani, alam sing manusia nyandak atau gak nyandak, kabeh kedui Allah. Wal amru a'la minal khalqi ta alam amar iku leluhur minal khalqi lima alam makhluk. Ke alam makhluk saya sudah diraba ponco indro ini alam amar Gusti Allah gak nyerita no lai so ngerti liwat belajar sendiri pelan-pelan no ilmu mukasafah ku munggah ini alam amar nyerita no ini pakai sindiran-sindiran wong sing uteke urip disindir wis ngerti tapi uteke buntu dikandani pelunga-pelunga kaya kebu. Wahadihi al-jawhara wahadil jawharun nafisah utawi ikilah berlian an-nafisah kang indah alhamilah kang gowo li amanatillah maring amanating Gusti Allah al-mutaqaddimah kang disik bi
Biadir rutbah klani kelat tingkatan alas samawat yang atasi piro-piro langit wal ardilan bumi wal jipalan gunung-gunung jauh haru tenafisa sing diarani menungso sing wani alhamdulillah wani nantang perkoro siap gowo amanate Gusti Allah siap dadi calone penduduk swarga gampangane sing kabeh para makhluk gak ana sing wani sampe dicuk-icuk jawabe kabeh fa'ambaina gunung-gunung langit iku sindiran kabeh lho makhluk malaikat kabeh gak ana sing wani nanggung amanat siap nglakoni apik ninggalo kelakuan Allah. Lah kok menungso nantang perkara menungso menungso kok ndel-ndelno ila abaina krana bangkang to nolak nolak sapa samawat ardin ayah milna ingin ternanggung samawat ardin ha ing amanat wa asfaqna minha lan wedi sapa samawat ardin minha songo amanat kabeh makhluke Gusti Allah gak ana sing wani nalikane ditantang Gusti Allah dadi calone penduduk swarga. Semua jawabe fa'ambaina mboten wani Gusti. Wis gak mlebu swarga gak paten. Mopo syarate mlebu swarga kok angele setengah mati. Dibelosokno jroning bumi. Jroning awak. Sing awak ana onderdil paling kotor sing diarani ati kotorane darah sing paling kotor dadi ati lah kok menungso blesek nang jero ning ati ati disetir nafsu nafsu disetir setan-setan lah apa iso menungso nang jero kotoran ati metu dadakan bersih gak mungkin padha karo roti diblesek nang jero WC perkutuk perkutuk apa mungkin rotine soresi gak jibrat WC gak mungkin pemulaikat keplok-keplok gak kira dunung menungso kalik kendel-kendel meleburin juruning awak ngunumane menungso dikebal-balan setan mulaikan Al-Quran nih weleh-weleh ngeprek no yah menungso meletemu kok ya temenan barang dilebok nang jurune awak nuruti nafsu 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 lali nek dhewe ape mati lho menungso sing tanggung jawab wani dadi calone penduduk swarga iku wahadil jawaroh iku min alamil amri mubtada'e nek wahadil jawaroh iku min alamil amri setengah sing alam amare Gusti Allah itu termasuk alam amar alam yang tidak bisa dijangkau oleh ponco indro karena itu sudah di antara alam-alam Tuhan wala yufhamulan oraden alam pengertian minada songgo ikilah keterangan anau ta'ridun bikitamiha annahu ta'ridun bikidamiha fa'innal ko'il bikidamil arwah maghrurun jahilun annahu sak temene hadha ku ta'ridun ku melemeri bikidamiha kelawan disi'i hadhil jawharoh wah apa nek ngono menungso iku sudah ada sebelum ada apa-apa fa'innal ko'ila sak temene bikidamil arwah wong kang ngucapno kelawan kodime arwah kodime kan gak ono kawitane iku namanya kidam wong sing ngomongno wah ruh itu ndak ada permulaannya bikidamil arwah maghrurun kebujuk salah sing kodim iku hanya Allah kabeh iki hadis sing gak ono kawitane iku hanya Allah kabeh iki baru lah mulai kapan
sing diarani roh dijadikan ndak ada yang tahu. Kanjeng Nabi takon malah disemplak Gusti Allah Muhammad jo kagak cangkem urusan roh, urusan Tuhan awakmu gak kira nyandak. Lah roh dijadikan zaman kapan wis aja dek nyandak mikiriku gak ngerti, gak ngerti. Apa roh termasuk alam kodim? Tidak ada kawitane, salah. Roh itu barang baru. Laya drima yakulu orang ngerteni sapa qail maing barang yakul kang ucapno qail. Kang ngemangap sak tepake. Fal nakbit ananal bayan. Wis saiki pekek. Nek nakbe makna gegem ya. Ini cara makna murote leren-leren gegem sapa kita ananal bayan ing kendaline keterangan jo diterus-terus no gak nyandak nek sampean bakas tentang roh iku dijadikan mulai kapan. Yang penting roh itu makhluk bukan kodim, ono kawitane anda adal fani songgo ikilah maceming ilmu. Jadi jelentreh masalah roh tambah bingungi. Fahadha utawi ikilah hadal fan niku waro ama sak ndure di mana ndure. Keterangan-keterangan nahnu tai kita bisa dadi ngadepi marang ma. Pokoke ilmu tentang roh sudah di luar ilmu sing ape diceritakno nok kene. Gak ono gunane ya mun roh seruh ngono ae lah. Jare diseleksi gak karuan tambah salah kabeh. Quran wis ngomong ojo nyelidiki roh gak nyandak kok kakean cerita. Wang maksud ta tujuane kok ana di latifah sak temene iki makhluk kang halus. Sing diarani menungso hadi latifah ya menungso. Iya ya hadi latifah kok asa ya kang budalan ila kurbi robbi maring pangeraning maring marek marang pangeran. Pokoke menungso sing manggon nok jroning ati. Ikulah sing bakal budal sampai iso sowan Gusti Allah. Li anna karna sak temen hadi latifah iku min amri robbi setengah sing alam amare pangeran. Kemenungso tingkatane wis alam amar. Lah alam amar sing rohanya Gusti Allah. Saanane makhluke gak ana sing nyandak otake. Famindu monggo saking amri Rabbi. Masdaru tenggon mentune hadil latifa wa ilailan maring amru Rabbi. Marji wa tenggon baline hadil latifa. Menungso asalnya dari Tuhan akan kembali ke Tuhan. Sudah begitulah. Bagaimana wis gak usah bagaimana. Tapi menungso iso kembali ke Tuhan nek resik teko kotoran-kotoran. Jamane urip ana ing donya. Asal menungso sik percaya dengan Allah, gelombangnya sik sambung akan bisa kembali ke Tuhan. Tapi nek menungso gak percaya Gusti Allah. Wae wong Jepang, wong RRT lah iki harapan kembali ke Tuhan tidak ada. Bermilyat-milyat tahun di neraka. Lah menungso dikandani melalui nabi-nabi sing gak kena dihitung saking akeh. Mulai Nabi Adam sampai Nabi Muhammad sing nggawa kitab-kitab sing gak kena dihitung saking akeh. Kitabe kabeh para nabi disingkat dari Quran, disingkat dari Fatihah, disingkat dari Iyyaka na'budu wa Iyyaka nasta'in titik. Ya ikulah kabeh agama iku mek ikut tok karepe Iyyaka na'budu wa Iyyaka nasta'in. Itu tujuannya agama, tapi iso Iyyaka. Dateng panjenengan Gusti kula ngaturaken sembah pangabekti Iyyaka na'budu. Pusate agama kabeh Iyyaka na'budu. Supaya iya iso iya kanak butu kutua iya kanas takin ditulungi Gusti Allah ini gak ditulungi ya gak kira iso. Ini kalau pusatnya agama maksudnya famin bumas daruha wa ilaihi marjiuha. Wa amal badan anak ponte awa menungso
iku famati ya Tuhan mongko tumpakane hadi latifah, tapi ngerti yo menungso gak mungkin iso urip no alam dunyo, mergo menungso alus setengah mati, luwe alus timbang jin, setan lan malaikat. Sebab iku menungso digekno wadah jenenge awak badan. Alati tarkap kang numpaki sapa hadi latifah ing badan, watas alan melaku hadi latifah biwasito dia lantaran watas alan melaku kok hada gak benak kah biwasito lantaran badan, lantaran matiah ya, lantaran matiah badan, lantaran awak menungso iso melaku ngalor ngidul, tanpa awak ga iso menungso urip no endonyo. Awak iso urip nek digerak no nafsu iso gerak nalikane digerak no setan la iso ta menungso nek njurune awak sing digerak no nafsu sing digerak no setan iso selamat gak ugal-ugalan gak karuan. Bapak dikai undang-undang jenenge agomo tujuannya agomo kabeh iya kanak butuh kayu, ndak boleh syirik loh sing kecampuran kepadamu ya Allah dan danyang is gak iso kepadamu ya Allah dan itu dan ndak boleh ya kepadamu ya Allah titik gak ono maneh gandengane sing iso ngono dilatih melalui la ilaha illallah. Fal badan lah utai awak lah marang matiyah fi toriqillah nuju jalur-jalur marang Allah karena kodil kaya unta lil badani kanggone awak fi toriqil haji dalam dalane budal haji menungso numpak njeruning awak podo karo saiki awak e menungso numpak unta numpak montor hanya kendaraan mari ya ditinggal gak ditunggoni airin wengi semono ke menungso numpak awak nis teko titi mangsane ya dibuak pendem no kuburan kapok menungso nih menembus dari alam ke alam sampai bisa asalnya dari Tuhan kembali ke Tuhan. Jadi tujuannya mek ngono tok ditoto gak karu-karuan ceritane mulai macam-macam ibadah ngene ngono sampean ngerti tujuane ya ngono iku mau ya sampean toto dhewe agama iku mek bagai batu loncatan sampean untuk supaya mencapai tujuan gila apa arane iku nek menungso akal iso urip semuanya jadi mudah sing ngerti tujuane lho dadi tujuane iku ngono lah apa kok gegeran mengenai masalah kendaraan bahan numpak bis numpak sepur numpak trek numpak sedan ya silakan mau tujuane apa ring Jakarta tujuan kita akan kembali ke Tuhan numpak badan fawa min jumlati masolihil matiyah fi tariqil haji wa karawiyah al-khazin lil ma wa karawiyah kaya wadah banyu al-khazin kang nyimpen lil ma marang banyu kaya gelas iku awak banyu iku isi tujuane gelas ki wadah banyu alladhi yaftakiru ilahi kang butuh ilahi marang yaftakiru ilahi badan ilahi marang oh puru jadi mak gak pantas sih kok hano penah ilahi marang mak al-batang lono wae gak aduh-aduh ngerepoti fakulu ilmen tae sengabeng ilmu mas todu tae tujuane ilmu iku maslahatul badan kanggo dandani awak bahwa utai ilmu iku min jumlati masolihil matiyah setengah saya jumlahi kanggu kebutuhan yang kendaraan ilmu ini kanggu dandani awak ilmu jasmani ilmu dunyo ilmu umum iku hanya gawe dandani kendaraan ku awai kendaraan yang menungso
Nah kendaraan api dibuat nalikane mati. Sampean pelajari sampai elek budu sampean. Lapo sampean dulu S3, S4, S5. Ilmu apa ndandani awak lah ya awak api dibuat lho. Nikmati gak digowo. Ayo sampean kabeh ndolek S pirang-pirang jurusane ndandani menungso sing ana nok jurune awak. Pemenungso gak iso mati. Apa sama ndoleki ilmu-ilmu, biarkan ilmu cek ditanggung Jepang, Amerika, Inggris, Rusia. Tapi sampean kudu dadi doktere. Menungso sing gak bakal iso mati selama-lamanya. Dokter iso nyelametno menungso gak mlebu neraka, gak bakal disiksa tugas sampean. Sing anduweni beban. Wala yahfala nur samar anatiba. Sak temene dokter, ilmu kedokteran kadzalika kaya mengkono-mengkono maslahatul badan. Kaya sekolah kedokteran sing sekali mlebu 500 juta. Dokter sing paling elek 170 juta. Kanggone apa ndandani awak? Sekolah kebidanan ya. Kanggo apa ya paling-paling supaya wong iso nglairno biyen mula gak ana bidan ya lahir sedaya. Wet kebo sapi kare bidan-bidanan pecotak-pecotote. Sapi ape nglairno ngenteni bu bidan ya gak sida manak sapi. Wedhus delok manak papat pecotot-pecotot ya. Gak bidan-bidanan. Asu ya sing anake 8. Nang gadek bidan-bidanan dane menungso manak 8. Mual ceritane nang internet gak karuan. Salahnya suat kabar metu padahal asu anak walu kok tenang-tenang saja. Kabe Gusti Allah sehingga wenek menungso katek ngereko melok-melok noto malah diserahno. Bien wongkoknya dukun bayi sing ngelahirno kabe juara ngono mati ngelahirno saiki wo tingkah pola gak karuan. Wes, jadi begitulah sampean paling abot tersikune muga nata rohani. Fainahu kotiah taju fainahu saat temene tip yukotiuh taju kadang-kadang dan buta nopo ilahi tip fikif desihain dalam jogo kesehatan alal batan yang atas awak. Dokter dirawani sekolah larangi setengah mati yang dandani awak ini loh. Padahal awak gak urung mati masih dokter ya mati. Lah pokok umek dandane sekolahnya sampai larangi setengah mati. Sing penting dandane rohani iki lho tugas sampean diulang nomben dino ngene iki. Walau kanal insan lamun ana sapa menungso wahdau. Ali ijene menungso ya awak dhewe ne menungso. Lah taja ilahi. Yektene butuh sopo insan butuh-butuh nilai marang tip. Memang dokter dibutuhno nganggone badane menungso awake menungso. Lain dengan wal fiqhu ta ilmu fikih yufariku bedane apa fikih ing tip. Ilmu fikih gak padha karo ilmu kedokteran. Senajan jare ilmu fikih sek nata donya. Oke, noto pemerintahan, noto kabupaten, noto kecamatan, noto desa, dia ilmu fikih. Luwe ombo timbang dokter noto awak kecil. Fi anawin dalam saat temen yang kelakuan iku lakukan alamun ono alinsanu soal menung sawah dawa awak dimini insan. Rupama karena kadang-kadang ono insan yastangani orang buta ono insan huing fikih. Upamane menung sama ijen ya gak buta noto desa sapa sak desa sama ijen gak buta noto negara negara ini sapa sama urib diwinan mple-mple tengah jaten tadi anane ilmu fikih dibutono mergo kanggo noto donya anane ilmu kedokteran dibutono noto awake menungso. Tapi ngerti yo kabeh mau kanggo kepentingane menungso sing urip nok njerone ngawak tapi gak diurusi mosok ono sampai saiki ujian negara yang tata krama gak dilebokno
Lah nek ngene carane kapan majune? Tapi medine negara nek kepengin maju, tata krama di nomor 1 kan. Muga tata krama iku rupane rohani. Lah carane kaya apa ya alate dituku lah sak wis ana. Nek Jepang kono alat untuk ngecek kemiringan otak. Gak wani, kuatir konangan. Musa iku wis ana alate. Malaysia wis ana. India wis ana, Inggris, Prancis wis ana. Dadi wong iku ngunggahno sekolahan bukan nganggo biji, nganggo alat saiki. Kaya komputer jegret oh elmune sakmene. Jegret oh elmune sakmono. Iki gak kena dibujuki. Nyalok no pegawai negeri gret-gret tidak bisa gak calone. Nyalok sama pegawai apa itu pertanian oh tidak bisa gak calone. Itu alat itu tukunan lah negara-negara. Masa gak ada duit-duit sampai triliunan hilang gak apa-apa itu. Gitu alat itu. Kok cek konangan iki mampu gak mampu nganggo alat gawean Jepang. Gini menurutku sedok pengalamannya gelek luyuran campur uang sugeh-sugeh gara-gara urusan suwuk. Tukang suwuk kemenangan, uang terkaya di dunia ya nyuwuk no, uang paling pengalaman sak dunia nyuwuk no, KPK le nyuwuk no, ayo no. Jadi menang, katanya aja nanti gak bisa nyuwuk, cek menangan. Engko no intele nelpon di sana, intele presiden, engko nelpon jari nih, tapi nyuwuk no, apa bisa nyuwuk dengan jarak jauh? Gini pas pengino anu liwat oh iso Joko Atim besok akan nelpon saya apa intele presiden apa nelpon engko aku kok nunggu nih jane apa njaluk suwuk jarak jauh cocok ya nah, jarak dekat ngara apa kada jarak jauh bareng suwuk podo karo SMS mau Jakarta iso di SMS dari sini katakan menangan latihan nyuwuk lah jam kedua aku cek iso. Walakin nahu tampine insan khuliqa dan dati anu insan ala wajin yang atasi dedalan layum kinu ora mungkin lu ing insan upa ayak isa enta urip insan wahdaw hali sui jini insan tapi menungso gak mungkin iso urip dewi menungso saling membantu butuh pakaian kudu ono pabrik pakaian butuh kendaraan, kudu ono pabrik kendaraan. Nah ikilah Gusti Allah gawe dunya iku ono Jepang bagian ke kendaraan, ono RRT bagian ke kacamata, ono Rusia bagian ke bedil, Amerika gawe senjata, lah wis peran. Ono wong Jawa gawe calon mlebu swarga, medine ngono iku. Wong Jawa sing kebangetan, korupsi sampai gak karuan. Kene kamu sore pengajiannya prasaku dalan bujat mek nok lamong ngantok nok gresik ana dalan bujat cowah kuntang motor gwedhi ku gak motor ku gak mulai sampai saiki aku ana panceng ngidul ku ya Sorowiti padahal iku tempat rekreasi lha kok nok gone Sorowiti ngidul puwuk iku sawahe wong dagan gak ngono cak iki dalan model opo ape ring serah iki wong gresik bupati gresik delok dalan sampean niku. Nek panceng idul gak kaya dalane menungsa kaya dalane setan. Tarane Lamongan tok dalan bujat tak Gresik sik ana dalan bujat. Aku mbek gak karuan montorku mencolot rono. Lah nggo sedane gak mulai sampe saiki. Iya kok sik ana jaman ngene dalan bujat. Gresik tuban gak ananya. Wapi sedaya Gresik konangan aku mau bengecar tak critakno radio cek kampok. Manyane iya. Gak ana watune babar blas padahal desane gedhe-gedhe desa serah. Desane kok gedhe-gedhe. Lah kok dalane gak kaya dalan menungso iki. Iya kok aja ana ngene dalan neraka iki. Aku liwat kono. Liwat kono gak iso tak teratas panceng idul dia di andalane kaya sawah blethokan gak karuan. Nek ngarep ana sepeda motor sakno wong bojone bojone penculik tak tutno alon-alon sakno mencolot kayak kidangan untuk sing ilang sing mati ya wis ila ayastagila bisa kejaba yen to bisa iwas tahu
walakuliko ala wajin layum kinu ayak isa wahdau ilayas takil korno ora bison deweni sopo insan bisa iklan usaha wahdau hale awak deweni insan menungso gak iso urip sendirian fitahsili to amin dalam ngasilo panganani insan bil khirosa kelawan pertanian wazadilan tanaman-tanaman wal khubzilan gawe roti watuhilan masak fitahsilil malbasin dalam ngasilo pakaian wal maskanan omah tadi menungso iki saling mengisi sebab itu sekolahan dike model-model kaya nak pondok Sunan Derajat untuk ngelengkapi kabeh kebutuhane menungso wafi taksilil malbas wal maskan omah wafi idadi alati dalika indalem nyiapno alat-alat TKB dalika mengkono-mengkono malbas maskan kulis kabing dalik faktor romongko butuh sopo insan ilal muholah tomaring cecampuran ya hubungan wal isti'analan tulung tinulung jadi mereka menungso urip no alam dunya itu butuh awak ya tanpa awak menungso gak iso urip no alam dunya awak butuh loh bermasyarakat butuh panganan ngombe minuman kendaraan sebab iku menungso butuh maneh sing diare ilmu fikih. Ilmu noto awak. Awak urip nok nggone donya, ilmu noto donya. Tapi ngerti yo kabeh awak donya gak kira digowo. Iku hanya ge kendaraane menungso sementara. Wa mahma ihtalato semongso-mongso campur sapa anasu menungso. Wasarot lan gerak apa syahwatum biro-biro kesenangan-kesenangan nas tahadabu mongko poro tarik menarik sapa nas asbab syahwat ing pira sebab-sebab ing syahwat syahwat ya nafsu-nafsu watanazaulan pertentangan sapa nas watakotal perang paten pinaten sapa nas mergo menungso campur aduk gak karuan lah saling membutuhkan akibate mau tak ceritakno awak gak iso urip tanpa nafsu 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 akibate kaya apa ya sida menungso oyoan gak karuan pertentangan sampe dadi paten-patenan lah kabeh hanya nuruti kebutuhane awak lan ngerti yo awak bakal dibuak gak bakal digowo mergo sing nok jurune awak ana menungso lek kadang-kadang lali menungsane eker-ekeran urusan awak menungso menungso utekmu kok delendi gak digowo iki lah baru tahu sampean mana yang paling tepat yaiku sampean kabeh ngurusi menungso noto menungso sing nok jurune ati wa khasolalan hasil mingki talim songo peperangane nas halaku rusake nas sampe mati sak pirang-pirang perang broto yudo jutaan jasing mati biyen negara sa India pecah dadi loro saling membantu oh akibate kaya apa mati gak karu-karuan perkara apa oyoan oyoan ngerebut dadi raja no ngastina negara siji semateni wong sak India. Kene pula paling delok Bekasi ngene. India kono. Wombone sekitar 100 hektar sak diabadikan. Bisa babi tanafus sebab rebutan min kharijin perkara njaba. Lah ya menungso wong urusan jasmani lho. Urusan awak sing ape dibuak kok dia geger paten-patenan saya nggak menungso durung iso sempurna ndolek sangu kanggo balik ring Gusti Allah lah kok diriwangi geger mati perkara urusan awak urusan jasmani iku namanya bodoh mati nek mati urusan rohani kaya sampean ndak apa-apa kamayak sulu kaya oleh hasil halaku mpor rusak ing nas bisa bawi tau dodil akhlat
sebab perlawanannya atau pertentangannya piro-piro peredaran-peredaran darah atau campurannya darah mindahirin songon jirune ngawak. Menungso urip butuh panganan, panganan dadi darah, darah kudu keseimbangan. Ane darah wis rusak dadi kencing manis, dadi opo pucat kabeh awake mati. Mergo opo peredaran darah pucat. Saiki tambah bendino. Lah yo biyen wong stroke wis tuwek-tuwek umur 70, 80 gek stroke. Saiki wingi ana gek umur 40 stroke. Bucahe ganteng tak delok tak aran lapo lho yo. Iki lha opo? Wong sik gagahe kaya Gatotkaca kok stroke ewe-ewe. Penyakit, penyakit. Saiki wis gak milih-milih. Wambi tibi lantaran ilmu kedokteran. Yukhfadu den jogo al-i'tidal wa normal fil akhlati ing dalam peredaran darah. Campurane darah almutanasi akang pertentangan mindakhilin songon jirune ngawak. Untuk noto supaya body awak iso sehat butuh dokter. Sing sekolah larange setengah mati padahal mek digawe dandani awak. Awak urip nok jirune negoro butuh mana ilmu toto negoro. Ek negoro perlu niki noto supaya awake menungso iso sehat, iso gerak. Butuh bupati, butuh petinggi, butuh polisi. Tapi ngerti ya lo kabeh mau tujuane mek siji apa njogo menungso sing nok jirune awak. Awak iso sehat dijogo dokter. Sing paling abot ya sampean jogo menungso yang ada di dalam awak. Padahal gak oleh bayaran. Mesti ini jangan mesti negoro nak kepengen maju. Ini ono wos dadi kiai sing berjuang kudu dibayari bayarane luweh akeh timbang camat. Mesti ini ngono nek kepengen dadi wong sing selamat dunyane selamat akhirate. Kiai gak dibayari. Dolek duit dewe-dewe akeh pate kiai disorok selawe juta kenek ya lek grek kenek selawe jutanan ama kiai ini ganti duit disorok selawe juta ngeblak kabeh saiki baru kroso kapok tak kono no rasa no iku si ayo ganti duit mesti ini negara iku bayari kiai saulan 50 juta lah ngono ta. Tapi kiai temenan sing iso ngaji nang kiai-kiaianan pokok serbane gedhi ngono ae. Asing ngelok-ngelok jenggot doa akeh tunggal ya diobati sama tu jenggot ya dites kiai ujian paling abot ujian kiai nomor si kudu iso maknani kitab maknani Quran hadis go Quran hadis bahasa Arab aku mau dibuayari 50 piro 50 juta aman kiai gak dibayari mari ya malah gak karuan tingkah pola yang kiai ini kiri. Padahal kiai sing paling abot, kiai noto menungso yang ada di dalam body, body dijogo dokter, body urip nok siji ning desa, desa dijogo petinggi, desa jumlahe selawe, dadi sak kecamatan dijogo pak camat, sak kabupaten jogo bupati. Kabeh kuwi bakal dibuak nalikane wis teko titi mangsane, sing gak dibuak hanya menungso. Ayo sapa sing paling abot? Tugasnya sampean sekolah calon kiai noto menungso sunok jurune ngati dunge ini kadang-kadang menungso gak ngerti menungso karena nanti kuwan dan ini saya gak ngerti apa mana dalil kola Rasulullah kola Rasulullah tambah bulet gak teko nggone wis teko artine dawe kanjen Nabi dikumpulno dijelentreno sampai dadi cerita sing gampang dingerteni menungso. Wabi siasati lantaran siasat untuk noto negoro siasat politik wal adiyang keadilan yukfadu dan joko alni itidal apa normal fitan nafus songo rebutan min khorijin songo urusan jopo ya mau tak cerita no tanpa presiden Indonesia gak aman
Tanpa gubernur Jawa Timur gak aman, tanpa bupati Lamongan gak aman, tanpa paciran kecamatan gak aman ya, tanpa camat paciran gak aman, sampai tekan desa mumet. Iki lan lakone donya, lakone uripno alam donya nek menungso gelem angen-angen gunakno akale gak kok wang-weng wis bareng tiba mati. Sampeyan delok surat kabar mati piro gara-gara tanggal 1 untunge udan, gak udan wah mari ta mati gak karuan. Dar-dar tatapan. Sing tiba tok nang gone wetane lapangan pabrik diitung jare 7. Sedina tiba 3. Tiba papat nek kono nek ana banyu gak ketara ana jeglongan juru lho. Nek wetane lapangan pabrik iku hancur sepedaan montor kok ngono. Nek ana banyu gak ketara biyer bojone mencelat njerine. Slamete gak popo jibrat beletokan. Dadi sampe ge tontonan akeh nunggone dilungah ana tiba ana temenan. Lah piye mendalane pae gak karuan. Alon-alon aja banter-banter mudak tiba. Wa ilmu tariqil i'tidal utai ilmune cara-carane normal al i'tidalil akhlat, normale peredaran darah iku tibun dokter, ilmu kedokteran. Jadi ilmu kedokteran hanya kanggo dandani normale darah supaya awak iso sehat, awak kanggo tumpane menungso. Wa ilmu tariqi i'tidali ahwalin nas utai ilmune cara-carane normale tingkah polae para menungso fil muamalat ing dalam hubungan kerja wal af'alan penggawean-penggawean figone kuwi ilmu fikih mau diceritakno. Menungso uripno alam dunya butuh kecamatan, butuh kabupaten, butuh desa. Iku ono ilmune carane noto, tapi ngerti yo kabeh petinggi camat bupati sampai presiden iku hanya noto dunyo. Nek wis mati gak digowo, tapi dibutono, gak kena dilirwakno. Kabeh kuku tu ono ilmune. Wakulu dalika, utai sekabehane mengkono mengkono. Mengkono-mengko ilmu tariqi iku li hifdzil badan kanggo njogo awak, tapi ngerti yo kabeh mulai petinggi mulai kepala desa sampai presiden iku tujuane njogo awake menungso supaya iso sempurna, iso sehat, gak mati sampai tua. Butuh polisi sing njogo Aladhi wa kang taibatan matiaten kendaraan, padahal awak itu hanya kendaraan. Pukul 23 waktu Indonesia Barat. Kendaraan ini sopo kendaraan ini menurut informasi waktu ini dipersembahkan oleh produk-produk herbal pilihan yang berkualitas manjur, hemat dan mujarab seperti Vibro, Avian V, Amfibro dan herbal pilihan lainnya. Urusan lo ngono kok diurusi sampai elek menungso awak dijogo, diwedai, dibengesi, dicelai koyo-koyo bareng mati celak ono-ono pendem campur beletokan menungso sing gagai koyo Gatut Kaca wis kesehatan, kesehatan suntikno bareng mati suntikan kalau mati buat no kuburan gak diurusi. Pangkat juga begitu, kepengen jadi petinggi, pengen tadi bupati, pengen tadi menteri, barang mati go bupati nih buak nak kuburan dipendem perkutuk-perkutuk campur cacing. Nah sing paling cocok ya sampean kape noto menungso yang ada di dalam hati, biar meskipun gak dibayari mbek negoro sekolahin dolek bondo dewi-dewi fal mutajari duli ilmil fikih. Utai wong kang meligi maring belajar ilmu fikih awit teputo ilmu kedokteran idan nalikane kaya mengkono-mengkono li hifdzil badan idan ay li hifdzil badan anik kapan saiki kabeh iku tujuane mek kanggo njogo awak, mulai doktere petinggine camate bupatine
Wah, padahal awak iku nek mati dibuak, anek ngono gunane apa? Wis saiki ayo belajar urusan apa sing nek jero ning awak sing diarani menungso. Ayo tugas sampean, moko menungso gak bakal dibuak sampai miliatan tahun. Idlam yujahid nafsahu walai muslih kolbahu idlam yujahid krono ora merangi sopo mutajarit nafsa yang nafsu ini mutajarit walai muslih kalam orang bagus si mutajarit kolbahu yang hati ini mutajarit kalau mutajarit kaya wong kang meligi lishiroin lako kanggo tumpak kanggo tuku onto wa alfilan makani unta wa syira irawiyalan tuku wadah banyu wa khurjialan dondomi rawiyah dadi sakjane padha wae wong sing dandani awak padha karo dandani montor muga montor tumpakane awak lah awak ya tumpakane menungso ngurusi awak padha karo ngurusi tumpakan ngurusi kendaraan nek gak ana gunane dibuak keleleran lu ngene diruang geger gak karuan dibayar larang sekolah e kedokteran 500 juta calon kiai gak ana sing bayari menungso ngene kok kepengin sempurna ya ikilah kualat Indonesia iki akibat korupsi lah wong kiai gak dibayari untunge kene ngluyur ben bengi dibayari sing ngundang gak dibayari sing ngundang sapa mbayari gak dibayar Pak Bupati gak apa-apa sing ngundang bayar aku ben-bengi ya. Islam yasluk badiat al-haji krono ora budal sopo mutajarit badiat al-haji ing alasane uto oro-oro ning haji gunane apa tuku montor ini gak digawe lunga ring Surabaya gak ana gunane diserbat-serbeti wal mustaghriq umrohu anu wong kang ngentekno umrohu wal mustaghriq utawi wong kang ngentekno umrohu ing umure wong mustaghriq fi dako ikil kalimat ing dalem lembuting kalimat-kalimat alati tajri kang lumaku to madani kalimat fi mujadalatil fikih ing dalam debatan ing ilmu fikih yukal mustaghriq kaya wong kang kerem fi umri ing dalam to ngentekno mustaghriqu umro ing umure mustaghriq fi dako ikil asbab ing dalam lembuting sebab-sebab alati biya lantaran asbab tustah kamu dan kokono alhuyu topo piro benang alati tukhrozu kang den dondomi biya kelawan khuyit arrawiya po wadahing banyulil haji kang budal haji dadi sakjane podo wae wong sing ngurusi jasmani awak bodi awak iku kendaraan podo karo wong sing dandani banis penambal ban iku kanggo kendaraan nek gak ditumpaki ya gak ana gunane. Lan nek gak gunane dibuak, awak juga begitu. Ojo kok ngurusi awake ketumpakan. Wis teko ditimangsane gak ana gunane dibuak nang kuburan. Lah apa diurus sampai elek gak karuan. Menungso. Nah ngono tak crito ayat mau iku. Wanis batua ulai utai bangsa no temadak no mengkono mustaghriq umrohu minasalikin sangga wong kang nuju litoriki islahil qalbi maring jalurin dandani ati almusil kang nekakno ila ilmil mukasyafa maring ilmu kebuka ing ati nah perbandingan ya adoh lho sampean dandani menungso sing nok jero ning ati menungso gak iso mati selama-lamanya dandani otake menungso supaya ilmu sing manfaati ilmu manfaati gak ono TE jasa sampai miliatan tahun aduh antara dokter rohani dengan dokter jasmani antara noto ati karo noto desa iku kanisbati ulaika kaya bangsa noto madakno mengkono mustaghriq ila saliki tariqil haji mari wong kang nuju dalan haji
au mala bisi arkane to nglakoni pira-pira rukune haji. Sudahlah fata amal angen-angeno sira. Pikiranlah menungso-menungso. Bapak aja nyalano Gusti Allah saidik-saidik ngendi kok afala taqilun. Afala taqilun. Menungso mbok ya gunakno akalmu menungso-menungso. Dike akal gak digunakno kanggo angen-angen. Iku nek sampean utak-utek sing tak critakno lak sampean male mantuk manuk iya bener sampean dadakan. Tarung petentang-petentang lah gak ana gunane. Menungso-menungso. Fanta amal moga angen-angeno sira. Hadza ikilah cerita. Ayo hadza tamsil. Awalane dalam kawitane wakbalan madhep sira nasihat ing den nasihati. Majanan memang koma alaihi dzalika. Majanan hale cuma-cuma jare saiki miman sanga wong koma kang nglakoni ala ing atase manapa dalika mengkono-mengkono apa dalika mengkono-mengkono keterangan waya goli panen dalam kaprai wis tah ayo saiki dikandani wong karek-karek ngrungokno wae lah dirungokno engko diangen-angen sing dawa engko lak male sampean ngerti lho ternyata iya dadakan. Aku lak mbiyen mulo kebucuk gak karuan. Tak rewangi. Wis ndolek mangan enak ora ada gunane kanggo awak tok. Dadi taek teng plotot yang mule basine setengah mati. Walam yasil ilahi. Lan ora tumeka sapa man ilahi. Ora tumeka ilahi marang ilmul mukasyafah. Ila ba'da juhdin jahidin. Kecoba sause kepayahan kang banget. Wajaro aten lan keberanian tamatin kang sempurna alamu bayanatil kholki al amah ing atase bedani para makhluk kang umum wal khosoh lan khusus. Dan nek sampean kepengin oleh ilmu-ilmu sing sampean tuju iki ilmu tentang rohani gak mungkin nek cancut tali wondo gak podo-podo karo menungso kadek kepengin dadi pegawai negeri, pegawainya gak iso wis ayo saiki pengen dadi pegawai ni Gusti Allah pandang dan rohani jono gunane sama urip no alam dunia sepisan iki mintak lidim fin nuzuk in dalam wal khoal kho al ama wal khoso fin nuzuk mintak lidim dalam tumandang jor saiki ya mintak lidim songo manut bimujarroti syahawati bimujarrad disafin witakle dalam manut marang kholqil ah bimujarrad disal meligining syahwat cuma nuruti syahwat gak ngalor gak ngidul fahadha utawi ikilah hadal qadri ikilah kira-kira ning cerita kabeh niku nyukupi fi wadhaifil muta'allim dalam tugas-tugas wong kang belajar dah diangen-angen dhewe-dhewe belajar aja nganti muspro gak ana gunane tiwang petentang-petentang gak oleh popo dunia gak oleh akhirat gak oleh budu sampean itu bayan wado ifil gak ganti sisi nih alfaslusani wasala sunutai pasal ya gang nomor 32 Bismihi ta'ala in dalam asmane Allah ta'ala khobirun ya khobiru ya khobir Gusti Allah kang waspodo hadal ismu ta'ikila asmaku yasluhu cocok apa hadal ism zikron apane kanggo zikir liman kedue wong arota kang arep noman al itila ang bisa ningali ala amrin khofiyin ing atase urusan kang samar finaume dalam turune man au yaqdoti utawa meleke man nek sampean kepengin dadi wong sing rohani ae iso ngawasi pertama liwat turu liwat ngipi saking nemene katoke rohani sampe kaya-kaya katok mata waktu melek sampean ngake-ngakene wiritan ya khobir dia nak kepengen rohaninya sampean ni soawas gak karuan. Wiritane cukup ya khobiru ya khobir.
sampai dirialati kaya sing diceritakno bendina iku diwaca sing akeh ben mari sembayang lan tengah wengi. Sampai dipasani coba aja gak nuruti nafsu-nafsu setan gak karuan. Wa manutae sapane wado aku nyusun manhu ing khabir fi murabba'in dalam rajas kimpane khabir iku ditata. Ditulis saya metu khasiate kaya godhong metu obate. Dike rajas kimpat nulise fi syarofi atorit ing dalam mencorongi bintang atorit. Nulise kudu pas per bintangane. Soale Gusti Allah nggih apa-apa iku padha kena dititeni. Wa wadu ala nyeleh manhu ing murabba tahtaro siono ngisore siraiman itola amuka ningali man ala umurin khofiya ing dalam urusan-urusan kang samar. Raja Khabirun sing wis ditata dadi raja skimpat kocoro godhong dadi kapsul. Rajamu saman delengi sore bantal saman nalikane saman turu saman musat no konsentrasi ngolak roh macem-macem kaya ngipi kaya melek loh iya dadaan bahkan sampai iso diulang ngaji nalikane turu malik iso ikulah gunane khasiati khabirun pengen petuk Sunan Derajat ya tambah gampang metuki nalikane turu nganggo khabirun ditata gawe raja skimpate deleng isor bantal sampean pusat no konsentrasi njaluk ring Gusti Allah supaya ketemu Sunan Derajat nalikane turu. Tapi hati-hati lho, setan tidak akan tinggal diam. Kadang-kadang mbujuki sampean bekecil ngaku Sunan Derajat iku barang biasa. Kadang sampean kudu pengalaman dhisik. Waman zakara wa manutai sapana zikir zakar zikir manhu ing khabir suwene pitung ayamin pitung dino fi khalwatin dalam nyepi waryadho dan riyadho ta'di moko bakal nekani ing man arruhaniyah sopo malaikat ruhaniyai bikuli khobarin kelawan gowo sekabeng cerita yuri itu ngarep romandu ing khobar min ahbari sana so khabar-khabar yang tahun amin ahbaril muluk songo utuh songo piropa kabar-kabar yang rojo-rojo pemerintahan sampean ni iso zikir ya khabir sampai pitung dino nyepi ndolek panggonan sing sepi toto hati liwat gak nuruti nafsu diwoco seake-ake singkulak ono mulekati teko mulekati khabir teko lah mulekati kenal sampean engko sampean mulekati so cerita kedadian-kedadian wah iki bakal ono lapindo ono tsunami ono ngene ono ngono sak piturute. Wa adadu ta'i itungane khabir iku ana 338 wa ta'i adat iku mam iku zaujun kan itungan ganep fardun ijen zaidun kang luwe azau ta'i bait bagiane adat iku 268 tusiru isara apa adza ila ismaini wa asma loro jalilaine kang mulya karone wa umate ismaini khaliqun wa wasiun khalikun wasiun di sensir sampai iso dadi khabirun fa inna usak temene kelakuan iku layuh biru bil asya ora bisa nyeritakno marang suwiji-wiji ala hakikate yang ngantos sejati ning asya ilaman angin sapa wong wasia kang nguasai mana ing asya apane ilman ilmune wong gak mungkin iso menceritakan sesuatu yang luar biasa nek belum punya ilmu nih. Lah ilmu akan teko grudu-grudu kring samene-samene iso ngrialati khabirun ya khabiru ya khabir. Wa abdaha man wasi'aha ilman wa abdaha kholkon lan luweh jelas-jelas sing asya apane kholkon kedadiane ala ya'lamu man kholak wa wal latiful khabir ala ya'lamu man kholak ini kan Quran ini wa wal latiful khabir ala ya'lamu man kholak wa wal latiful khabir
iki biasae digandengno karo ya latifu ya latifu ya latif ben ping 121 ngendi kok ala ya lauman kholak wa wal latiful khabir mompane ya latif ya latif ben ping 121 ngopo maca ala ya lauman kholak wa wal latiful khabir iku nek kepengin dadi wah awas sembarang kali mata hati bisa melihat bahkan setan katok lan iso macam-macam gak karuan. Ya, macane jumlahe ben ping 129 diisi alayak lawan kholak wa wal latiful khabir sampe ping 129, 129 ping 129. Pirang dina paling saiki sak minggu. Pitung bengi cacakan. Iku malah sok mata hati bisa melihat gak karu-karuan. Bahkan sampe rohani iso nutupi jasmani. Wa amma asma'u khurufi ana mutaibira asmane khurufi khabirun faya utawi asma'u khatu murabba'i modele raja segimpati khabirun ngisori khabirun ya model loro ini telurna dewe ini paling penting al-fasul salis wassalasun yang nomor 33 fismi ta'ala halimun Gusti Allah sing jemaane jo aris sabar banget. Wa hadza utahe kala halim hadza iku al ismu. Asmane Allah manutae sapane wong zakaru zikir manhu ing halimun inda jabarin. Inda jabarin ditujokno marang wong sing untang-untang waktu ghadabi dalam waktu muring-muringe jabar sakana moko meneng apa ghadab. Tanya ono wong untang-untang muring-muring saman wiritan ya halimu ya halimu ya halim ini mantep tarik napas saman sebul nono kencengi wong sing muring-muring meskipun dari jarak jauh moro koyok di SMS aduh moro ilang muring malah gak muring-muring saat ini wong sing diurung malah dikei rokok sita edang iku carane ngilangi muring-muringe wong diku wiritan ya halimu ya halim wa manutae sapane wong wandu aku nyusun manduk ing halim fi syarofil khomar indal mencorongi bintang fi murabba'in ing dalam raja segi empat wa amsakala nyekal tonggowo mandu ing murabba' indau hasunat akhlaku ono sandinge man wadu au fi syarafi murba'in wa amsakau indahu ono sandinge man hasunat moko bagus akhlak apa tata kramane wong sing tata kramane elek wis gak kena dikandani gak kena dielingno ayo gawe rajae halimun disai engko iso berubah tata kramane wasalim belinge gak kaya menungso malah dadi apik pelan-pelan kene wiritan digawekno raja ing halimun dan sampean kudu iso mergo besok sing doleki sampean macem-maceme menungso ana menungso sing muring-muringan teko ana menungso sing mbelinge setengah mati teko gekno raja ing halimun iku iso ana karek niru ae wis iki disaiki kana lho cek gambling bocah sekolah sing bling-bling wingi pe laporan bling telu enggak salah mbokne pakne ana digoreng arepku bocah katek meneng kok bling tapi diteni maneh lanang keamanan ayo akeh sing ilang lho dijogo ta jangan sampean ngaji kene kabeh penjaga lho aja plunga-plungu akeh sing ilang bukune bocah akeh sing ilang pulpene bocah iku ngono ditoco bocah kene sik cilik-cilik cah sing mondok durung wayahe kelas 1 SMP 1 sanawiyah iku dijogo sampean tugase njogo latihan lah aja nganti kelambine bocah keleleran ilang gak karuan tugas sampean jikui lho sing luwe akas luwe manfaat elmune aja plunga-plungu ono kelambine bocah keleleran dijar malah didegi eh calone bajingan yo gak calon kiai model kaya ngono yo sing tepak nyalon kiai kudu latihan mulai saiki nek ono bojone bocah keleleran mbok iya dijikui iki wae sapa cah nek ono kelambine bocah keleleran ditakokno iki wae sapa iki lho ngono latihan wis bukan saya wae ngerancang sampean untuk ugal-ugalan latihan laporane pirang-pirang ya kelambine bocah ilang keleleran bukune bocah ilang keleleran lha panjenenge SMP
bucah sak medine sak plunga-plungu sampean tugasin jogo. Jogo wedok-wedok iku. Awah nek mlebu sekolah. Aja nganti ana klambine bocah keleleran dicikuk, dipernahno. Cek apa cek manfaati ilmu sampean niku liwat praktek. Masuk cahaku sing jikui cahaku kok mentalane. Ya sampean lo sing jikui sing gak pantas ditoto. Mula iso saling bantu-membantu dadi apik. Wa minalan aman man minal itiror songo kepeksa wal itirob lan poyang payingan indanu zuli syadaid nalikane temurun yang kebelain gena wiritan halimun dia gulekno rajai halimun kongon gowo kilo kagekno kagekno latihan saman gawe dewe pucam beling saman keing kene cung tak kene cung jimat disak ya kena tulisan halimun dilatih didungani halimun ngelak latihan lah iso kene biane latihan ya ditodong mbek Yai Asy'ari jaman tahun 70-an sampean kudu ngono gawe gawe wedok-wedok nok kancane mbling dikekno ndak kekno jimat ngene gaweane Mbak Yu mau kaya ngono ta wawa utawi halimun minal asma'is tansah asmane Gusti Allah Jalilaka agung layak rifu orang ngawuri kodro ing derajating halim ilal arifun angin wong kang podo makrifat kabeh wah nek gak wong makrifat gak iso nyeleksi halimun alam wis dak alam amer ya walaulana kutu halimun minal atas songo hitungan 88 wawate 88 zauju zauji warwardu utai ijene zaidun iku luwe adza utai bagiannya halim ikono 93 tusiru isyarah 93 ila ismi ta'ala amanun mari asmane Gusti Allah amanun wadal ismu taikila asmane Allah halimun iku min akhosi asma isayidina stase khusus khusus jenenge Gusti kita Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam Kanjeng Nabi punya nama Halim juga walidhalika ikurna mengkono akhosi asma isayidina kana ono podu audungone Kanjeng Nabi. Kanjeng Nabi selalu ndonga, kok Kanjeng Nabi punya daya kasih sayang, ramah tamah, sabar. Kanjeng Nabi selalu ndonga, Allahumma ighfir li qaumi fa innahum la ya'lamun. Ya Allah mugi nyepuro jenengan marang kaum kula fa innahum sak temene kaum kula iku la ya'lamun dereng ngerti sapa kaum kula Gusti, kaum kula sampean sepuro. Memang dereng ngerti Gusti dos pundi malih tugas kula mek ngandani. Iku nuduhno Kanjeng Nabi kasih sayang. Kok ndonga Gusti kaum kula sing bling sampean gepuki le gak ngono Kanjeng Nabi Gusti kaum kula sing salah-salah sampean sepuro memang mboten ngerti. Walidzalika ikurna mengkono-mengkono akhosi asma'i. Kana ana ismuhu apa asmaning Kanjeng Nabi iku andadi padha karo jumlahe halimun mau. Rokman coro rajaya tulisane tusiru isyarah opo adadu lihadal ismar ikila asmo wa amma asma uhurufi asman yang hurufi halim ikono 183 fatusiru isyarah opo 183 ila ismar yang asmane Allah majidun biktibarin lawan milang-milang wa ila ismilan mare asmane Allah mubekin zat kang netepaken biktibarin kelawan diiktibar wadha utai kila murabba iku murabba uraja segimbat yang halim gambari ngiringane karek nyuntuh sampean fisofi hati talia indalem lempiran kang nyandingi syaklum 84 halimun aswasur robi wassalasun wabillahi taufiq wal hidayah warido wal inayah wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.